Si ciloro telu, ayo podo guyu. Papat lima enam, ayo podo mesem. Pitu walu songo, ojo lali ndonga. Urip iku yekti kutu tansah syukur leng mreng pangeran manembah mreng Gusti yekti. Ngota adek tembang tembangnya pocong orang yang ngono tau nah ulatmu katek kaya beletrok embo yo wis wong urip ki ora usah perlu digawe bingung. Urip ki barate ki rodo grobak kae, jadi kalau mangsane ki ana ndhuwur, kalau mangsane ana ngisor, kalau mangsane ya ana ngiringan. Orang perlu bingung, enggak ada bingung tau ini. Iya, Dek. Lelakon uripmu ini tembungnya ngono lah lagi diuji karo sing gawe urip. Kowe lah kelingan to pitutur resimbah-simbah mbiyen, iya to. Wong kuwi godho sing paling abot, godho sing paling abot. Iya to, kuwi nalikane menungso dikei kebiukan sing Gusti. Dadi sene-sene urip ki yo ngene iki. Ora usah perlu dipikir, ora usah perlu bingung. Wong kuwi sing baku nggedhekke rasa syukur. Kok polat kaya blethok. Urip ki dilakoni. Enek lakon dilakoni. Enek panandang yo kudu disandang. Aja kaya ngono kuwi. Eling to? Karo welingku. Kok polatan kok gendina kok kaya blethok. Wis iki unang-unul kaya ngono malah wis ora disawang kok ora nyenengke. Mbok sing duwe pasuryan duwe rae iki sing semringah. Didit lan didit iki sing penting wong iki bakune syukur karo Gusti Allah. Iya toh? Nggih. Enek kowe. Ngapa? Nggih, Cek. Keten lho. Kulon iki temriki wonten kalih perkawis. Kang setunggal kulon iki badhe menyambung silaturahmi kan iki kan sae nggih. Lajeng kaping kalih kulon iki badhe nyrempet atane panjenengan jeng. Rasa demat-demat jarikku to, jarikku ki tulis larang. Emang apa nyrempet? Lah wong kuwi ndek ngiwe nabrak rong mbak balekke kok saiki nyrempet. Kalau biar nabrak, saat ini nyerempet kan benten. Ya ora padha bubruke. Nek rene nak ya mong nek butuh karo aku ta? Ora marani demi TKE, ha? Ampun, Kanjeng Putri Timbrung. Balenono? Apa? Kanjeng Putri Timbrung. He, jenengku saiki wis ganti. Ngerti ra? Sinten? Jeng Tim, Tim, you know, ngerti nak? Jeng ngepas. Coba balik nana pada aku, siapa nak? Jeng, Tim, Tim. Hah? Tim, tak kena yowan, bro. Kau pakai tebasku, sak? Enggak, jeng, Tim, Tim. Ngerempet, ngerempet. Etong dewe. Ela kon sikok kape. Matur nuwun nggih, Seng. Tak aku sikok iki niki, niki nji. Alhamdulillah, aduh. Matur nuwun nggih, Seng. Kurang. Mboten sampun, nak. Nggih, pun. Tapi itu tidak gratis. Kamu ada imbalan, ngerti imbalan ra, he? Yeah. Imbalanmu oh. Ning aku no. Napa? Kowe ra isah ning ndi-ndi saiki ora etok kanconan karo Demi TKE dadi asistenku. Ya?
nengatku terus. Piye? Nggih mboten napa-napa, Jeng. Nggih mboten napa-napa kula. Purun. Begitu. Bagus itu baru Cindy cantik. Nggih. Wah, Kak. Sing mung guyu rek ngantek. Lakak-lakak kaya ngono. Sedih Pakde niki mboten guyu. Sedih iki sedih kene ngopo? Iki wong sedesa kok isine si Partinah kamu ya ngono. Kowe iki mikir apa lek iki wong sedesa kok isine kok wong sedih? Kan ora usah mbok tangisi. Ora usah mbok getuni. Cukup mbok dongani wae. Urip iki kudu dilakoni ngono. Alah, jenengan saged sanjang ngoten niku wong jenengan mboten nglakoni napa sempula lakoni kok. Kan wong urip kuwi iki dilelakon dhewe-dhewe, ya toh. Ibarat wayang saumpamane. Gur kari manut dalange, manut dapakane dhewe-dhewe. Mula nek sedih ya aja sedih kebangeten. Ngono toh, Kar. Alah. Jeng Dharien. Niki wonten pisang, monggo. Aduh, kakak. Bayar kuwi lho. Mboten niki sekedhik. Jeng, kula badhe ngemutaken. Kalau wingi lak Jeng Putri tim-tim anu sewengi ngebiar ngitungi duit napa drijine mboten saya niku. Kula pijeti napa, Jeng? Drijine. Kaya kesel ta, sin. Nggih, kula cetiki niki. Sek. Nggo tuku apa? Nggih, matur nuwun nggih, Jeng. Beb. Bebek. Iya, sayang. Dari mana ta? Ah, lama banget sini deket aku sini agak sini lho. Iki sapa iki? Gembel rene iki. Cindy. Ngerget-ngerget tiga nasini dewe tak. Ayo, apa? Gimana? Uangnya udah habis belum? Loh, uang kita itu kan gak ada serinya. Piye-piye? Gimana? Udah jadi beli mobil baru belum? Katanya mau beli 2, beli 3, 4, 5. Terserah lah, pokoknya uangnya habis, Pak. Masalah ngerti duwe itu gampang, cintaku. Wong sugih iki ya kaya ngene iki. Makane kowe iki ya gaul karo wong ngene-ngene iki, ngerti ra? Ya, Pak. Ngreget-ngregeti omah dhewe. Iya. Nek ya ora apa-apa, kok ora ana kok rene. Jan-jan nek ra ngene iki. Kakek dhewe pas sampe tak gips kok tumo. Sabar. Dek Karni, ngapa tuh Dek? Ngapa kowe rene? Mengandani kaya Pakde bancet mau. Wis ra mempan. Mbok rasa nangis terus tuh Dek. Nangis ki ora ngrampungi masalah lho. Mbok ayo diparani rono wae, pengerti bojomu kek ndang sadar. Ayo. Ma ngapa rono kok malah diecek? Wis ayo tuh Dek diparani rono. Yen ra dicoba ki kan ya ora ngerti kedadian sing sak tenane tuh Dek. Ayo Dek Karni, tak kancani. Ayo. Isin. Ora usah isin, ayo dicoba sik Dik ya. Engko yang diance piye? Ora, kan ini aku tak kancani ayo. Ya wis yo. Sing sabar lo ya. Ya. Apa nang kayak koyo dupes lho kuwi. Dupes yo kok iso ke men. Tapi kalau aku tadi babu, boleh ngono pun diangkat tadi. Apa nih bujuk loro ngopi ini nanti kita kesan dua ini. Aduh, kapan ya? Aku mau isah halu. Lah. Kewanen. Nek ora kowe
iki tukune iki yang negara sing biasane pas apa musim salju. Aneh-aneh ya mah ya, apa abang-abang kan yang sudah setrop. Setrop? Iya setrop. Kok setrop tuh aja? Sirop. Wong larat kok ngandani wong sugih. Wong larat kok wani-wani ini ngandani wong dolanmu kuwi lho. Karo pitik kuwi ado pitik. Lah wong pitike ablas tekan ngendi-ngendi kok kowe iki. Tahu nyekel duit ngene iki, Rong? Dereng. Hah? Dereng. Rong tahu? Dereng. Iba cekel. Ora sah. Kemana masuk angin. Terlalu nyekel duit kok dicekli duit, malah gebrebet, keroan, awake dhewe dadak bingung mresake. Heeh, rasa kok kae. Ora sah. Ya masuk angin. Ora sah demok-demok, ora sah cekel-cekel. Iki jenenge montor larang. Ne. Ayo, Pak. Keturun ana omahku rene. Ayo dadak dibu, dadak digugah lho. Ah. Walah.
Brung, brung. Mbok yo dadi wong urip kuwi ndek pengangen-angen ki aja kliwat ukur. Ya ta? Duwe pengangen-angen, duwe gagasan iki aja kliwat ukur. Ndak kowe engko malah stres. Ayo gek kono, bali anak-anakmu diurusi, mrene kono kae urung didusi barang. Yalah, Dede iki majane gur-gur ngimpi to jane, Gusti. Brung, brung. Urip iku kudu gedhekake syukur. Siji, loro, telu, ayo padha guyu. Papat, lima, enem, ayo padha mesem. Pitu, wolu, sanga, aja lali ndonga.